Nyedaki wong Ngawi iki bakul pecel niki Pak, asli dari Ngawi Mbak Yati. Ayo Mas, joget lagi ayo. Terminal Madiun Ngawi koncolanku, ora bakalan aku ngelaleke. Terminal Madiun Ngawi kenanganku, ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Spesial buat Pak Haji. Biyen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu neng dompetku. Aku kangen karo sliramu, tak sawang fotomu neng dompetku. Video laras, iya. Video laras, saonone bro. Enek inggur ngene iki, tompone. Dipersiapkan bos. Tor. Tur. Tir. Tor. Terminal Madiun Ngawi gontolanku, ora bakalan aku ngelaleke. Bobo oyo hey Ono ing pinggir Terminal Madiun Ngawi kenanganku, ora bakalan aku ngelaleke. jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Video laras. Yen aku kangen
Alhamdulillah niki sampun dipinani pamitan spesial buat Bapak Haji Imron.